Bapak saged? Oh ya Mas. Saged bisa. Oh nggih, monggo Pak Ripto. Ya, langsung gayeng Pak. Hai. Nuwun sewu Mama Nadi. Mriki kedung seni lho Mas. Nuwun sewu Pak Kino. Asjo. Yuk. Iya. Suwindu suwe lawase kowe lunga pamit karo Mriko Pak, ampun kula. Niki larang Pak. duh wong ayu bebojanku Hati susah. hati susah Yuk. kangen sliramu Malah kaya sido aku nek ora wani Bagus. Pujaku. Ora pitu. Rasane hatiku. Awak lumrah ra bisa turu. Asjo. Wayang nemu. Yuk. Ngeridu atiku. Rino wengi tak ati susah mung kangen sliramu aku kangen ra bisa mari namung sira kang bisa nambani kula ndredeg Mas Mariadi Santai mawon. Jenengan Pak Ripto. niku sing slow ngonten le, Pak. Ndredeg, Mbak. Ampun napa dak dikduk ngonten. Iya, nih, Lan jantungnya. jenengan kula enten mriku nyawange mriki kula nggih pindah. Ojo semua coba Asos. tresno ora bakal ayu. Ora suwi aku bali. Asju. Bisa sumati ana sing sisihmu. Asjo. Suwindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku duh wong ayu bebojanku Asjo. hati susah mung kangen sliramu Bagus pepujanku ora pitu rasane hatiku. Awak lumrah ra bisa turu. Wayang nemu ngeridu atiku. Yo. hati susah mung kangen sliramu rasa kangen ra bisa mari namung sira kang bisa nambani lho Mas
Mas Maradile. Pun santai mawon. Napa Nuwun sewu. golek kula gocekane, Pak? Seneng Lah, ampun. ngene. Lah iya. Aja semangat. Iya. Asik asik. Ora bakal ayo. Ora suwi aku bali. Iso sumbenge ana ing sanding. Matur nuwun Mas Nggih, Maryadi. sami-sami. Pangapunten nggih. Matur suwun Pak Nggih, Repto. sampun. Mboten tanduk, Pak. Maten, pun redeg Mas. Sampun oh Ndredeg. nggih siap. Mbok pilih mangke Aja keparingan dipaksa, mereka Mas. semangka.